Panjenengan suwanipun kateng-kateng kula karya muda. Ndherekaken nggih panjenengan sedaya para tamu nyaringi kula wonten dawuh ingkang pun tampi ingkang dipun suwun lagon Lestari pun sowanaken kalian kateng-kateng kula karya muda campursari ingkang makarya sarengan kalian Java Sound System ugi Bala Dewi Multimedia Pak Tua Lighting sembah nuwun sedaya ingkang sampun sowanyeng guyung ngadeg ing dicoreng wanci menika ingkang dipun suwun ngaturaken lagon Lestari sing kulon dhewe. Sik. Iki tak perjelas pun timbangane aku kleru. Kulon niku mriko napa mriko? Ana. Oh, berarti kowe. Soale kulon kang ngene kulon niku niki. Aku iki kewalik nek nang kene kok. Ya Mbak Rika njenengan iki dipun suwun Mas Topik ingkang pinurih ngaturaken lagu Lestari. Kita mapan di samping pagar. Di samping pagar ngene ya, Mas Nene. Sing ngamira ben saka kono, ben gambare kepenak. Ngono. Bab nek awake dhewe ning kono engko backlight. Lho, istilah nggon syuting. Kok dadi ijo ya, Mas. Backlight ki engko ki mburine padang ngarep ora cetha ning kene, madhepe rono. Nek sampean ora cetha. Ya cetha. Nggih, ten mriki kersanipun backgroundipun tapi backgroundipun lebih gelap. Nggih. Ini. Menika memenuhi permintaan pun Mas Taufik. Mas Taufik nggih. Mas Taufik. Mas Taufik niku sing pundi? Ingkang pundi? Nika. Malah tunjuk-tunjuk. Sing jaluk ki sing niki-niki jenenge sapa niki? Mas Blegok. Nggih. Ingkang ngersaken Mas kosik kok asmane kok Blegok. Mas Ferry. Mas Ferry Mas Ferry ingkang ngersaken. Mas Ferry, Mas Taufik. Sok nek ning jerakah diapali ya, Dek. Heeh, ayo wes ya. Mas Ferry. Nah, Mas Ferry, Mas Udar, Mas Pur. Tapi sing jerakah lho, Pak. Iya, Mas Topik. Pak Bayan. Oh, Bayan. Oh, Pak Bayan sebule. Nggih. Nggih. Lestari nggih dipun suwun. Monggo Pak Bayan. Nika SNS Bayan. Bayan rong itu wilayah nih nika. Lestari sebuah karya dari Triwitra Widatama populer lewat tarikan vokal Wahyu Fajar Giri. Dasar bulan ini.
sampun kagem Mas Peri yang saking Jerakah Selo. Lunas ya, Mas. Ngaturaken panuwun, salim sik karo Mas Peri. Ingkang kotak-kotak, kotak-kotak. Nah. Mas Peri niki nek sampinge Mas Topik. Salam dipanggil kancane. Ya matur sembahan nggih Mas. Sembah nuwun berkah kagem panjenengan sedaya ingkang sampun kersa paring bebingah kagem kanca-kanca campur sari. Mugi-mugi pikantuk liru mapuluh-puluh yuta. Baten usahane saya akeh. Amin. Allahumma amin. Mbak Pur, wangsul dateng sowan panjenengan kalian kanca-kanca karya muda campur sari. Monggo diajeng nganggo disepoti apa ora? Ini. Update informasi. Informasi sing dak tampa nggih. Juragan ning Gerabak. Juragan dari Gerabak. Asmane sinten? Mas. Asmane sinten? Mas Kunting. Oh nggih, wilujeng rawuh. Ngapunten lho Mas Kunting. Niki provokatore niki lho. Sapa? Juragan Gerabak provokatore Mas Udar. Iki ngiras pantes update informasi. Iya. Yeah. Pak Gampang lek kagungan kersa iki jebul sesuk iki ijeh ana tari soreng, Pur. Sesuk soreng. Sesuk iki sih soreng saka Grabak. Terus nek ndek wingi lek wis nagita sekarang niki karya muda. Sesuk soreng saka Grabak hari-hane Gus Miftah karo kanca-kanca Jose. Terus begini sih ketoprakan. Oh iya. Toprak nopo wau jenenge toprak nopo Pak Dewo Pak De? Toprak eno, anggono budaya. Anggono budaya. Anggono budaya. Wah, jan sembadan. Nggih, Mas Kunting. Mas Kunting, sembah nuwun. Oh, nggih. Ngersake lagu napa? Selendang biru. Selendang Jibule biru sing ndang. Para bos-bos. Lah nggih. Ngersake lagu lecul. Nah, ngono lho. Oh, Pak Care, aduh. Biasane matur sembah nuwun. Mas Dendung biasane nak wonten Pak Carek menika biasanya aku sok entuk susu kirek. Eh kok susu kirek? Iya. Susu kirek ya apa? Sumbangan sukarela kirimane Pak Carek. Susu. Nah aku ya seneng susu perawan. Apa kuwi? Sumbangan sukarela untuk peranan wanita. Oh iya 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 iya. Cakep. Menika ugi ngaturaken wilujeng rawuh sobat sing linggahipun Bos Tanto. Bos Tanto? Nggih. Saking pundi? Nggih wonten wingking menika. Saking pundi, Mas? Saking Gerabak. Gerabak ugi. Oke. Okay. Bos Tanto wilujeng lenggah. Nah. Oh niki nggih bos. Bos kabeh sebulan iki. Lah nggih mula tenan iki sing rawuh ki para bos-bos. Nggih. Mula awake dhewe muga ketularan dadi bos. Iya. Ngono ben sugih duwite ning ya aja lali nek wis sugih duwite kudu lomo kaya contone Pak Gampang ki. Pak Gampang. Ya sugih duwite akeh. Mergo lomo. Lomo. Oh, lomo iya. Kanca-kanca seniman ngerti nek swara ki ora tau digayan terus ditanggap kabeh. Mas iki kok ya iki lomo-lomo kok ya sugih kabeh. Dongake muga-muga barokah rezekinipun. Amin. Kadang-kadang kula saking Jerakah kasuwun daharum yen monggo. Natawis Mas Pur monggo. Nggih. Berangan para tamu kasuwun ngrapi pasukatan daharum yen. Selendang biru. Nggih Pak Kunting lenggah rumiyin. Dipun aturaken kagem Pak Kunting. Ugi Bos Tanto. Bos Tanto. Sing grebak. Yang wonten wingking nika. Mosok Bos Tanto ngersake lagu ora? Ya disuwuni dawuh. Mbok menawi Bos Tanto ngersake lagon menapa? Wis. Lagonipun menapa, Pak? Iki nek nggon krida lumayan oh. Ngasta jan prigel. Oh mengikuti, oh makmu mawon. Oh ibu yang ngersake kok ya lali janjine nggih. Ya. Oh nggih. Oh,
Pak Tanto utawi Bos Tanto ing saking Grabak saking Singgah sinamping krahapi pasugatan ingkang sampun kacawisaken. Menika wau Pak Kunteng sampun maringi 700. Iya. Kula naming ngabari kok. Pas aku ngabari. Eh, kowe tembungmu ngabari ning kuwi asine ngode kok. Oh, aku kuwi mau ngabari dadi iki Pak sapa Pak? Eh, dilarang. Kanca penyanyi kok nyuwun sawer iki dilarang. Sing nyuwun ki sapa? Kula meng ngabari Pak nggih. Lah, kersanipun panjenengan pirsa menika. Ya saya dan lagu ya cah selendang biru Mas Kunting diatur kisah di sawan kesek. Letar mending aku sing ati.
Bos Kunting sampun kepareng sowanaken lagunipun Selendang Biru. Kala wau Bos Tanto Putri ngersakke Bos Tanto Putri. Nggih, Bos Putri ngersakke lali janji. Lali janjine. Nggih. Yen leres mekaten, Bos Tanto setuju napa mboten? Napa gantos lagu? Ya, kowe nyuwun dawuh sik karo Bos Tanto ngersakke lagu napa kok. Supaya ning kowe awake dhewe ngaturke lagu iso jumbuh karo karmanipun ingkang kepareng rawuh. Nek Bu Bos ki mau wis cetha. Lali janji. Lali janjine sing disuwun. Pak Bos. Pak Bos lagunipun menapa? Oh, Ibu mawon. Pak Bos mboten. Oh, lipun. Oh, nggih. Bu Bos ngersake lali janji. Lali janjine disewanke. Lah menawi anu Pak Carik. Pak, loh, lah dalah. Pak Carik dereng loh. Iki aja. Iya, iki. Pak Carik lagunipun menapa? Mboten ngertos. Seliranya beda, Pur. Oh, nak ngeten ngertos mboten ngeten iki. Mboten. Pak Cari itu biasa seleranya berbeda dengan karena kita. Beda. Karena lagunya kaum biasanya intelektual itu berbeda-beda selera musiknya. Ono sing seneng musik pop, ono sing jazz. Oh, Pak Cari sing sukanya pop sari. Apa rock? Rock apa isinya? Aduh. Rock apa isinya? Apa maksudnya ki rock lagune lho, lagu rock karo esensi lagune rock. Ya. Pak Cari mboten ngersake? Mboten. Yakin? Tit. Ya di sewanke Mbak Ratri sing disuwun lali janjine. Lali janjine monggo. Menika pun garap langgam napa seragenan Bu? Sing alus napa seragenan mawon. Oke. Langsung seragenan. Lagonipun dina Minggu sing tak tunggu. Tak tungder ki nek ana kisane lok lho iki. Java sound system. Iki ketoke wis tak wawer ning dhuwur kono kae. Bisa neng dhuwur kono kae pas biyen kae. Ning grupe udu iki. Oh, biyen. Pas pengen sapa pas kebakul some? Ayo pas iya kuwi. Neng dhuwur kono ya wis ja sukses. Iki Japa ki yo ki entengan lho iki. Ana kanca sing nyambut gawe ya disengkuyung kabeh. Ya, Pak Tuwa barang ya entengan leting ki. Ki wingine kancane ndek gawe ya teko. Lamune gawa, mbah. Nampa ora. Untin ya Mbak Ratri. Iki disewanke. Kadang-kadang kula ingkang seragam putih ngersakaken lagu napa? Kinaryo Jambi Sayah Sautawis. Nun. Alamate anak soleh dilanggamke. PR tumrapipun kanca-kanca. Alamate anak ning dilanggamke. Iki esensi lagune apik lho iki. Khusus kagem Dek Ridwan. Muga-muga dadi anak sing soleh. Amin. Mula lagune nggo persiapan alamat anak soleh ning digarap langgam. Siap. Ya, iki diaturke sik lali janjine. Lali janjine. Ngaturaken ujug rawuh ngantosanipun para tamu ingkang kathah rawuh lujeng lenggah kanthi merdikaning penggalih. Monggo, Co.
Matur sembah nuwun. Mbak menawi ajeng nyekar, Bu. Kula mawon jenengan mboten. Peranganipun para tamu kasuwun dahar kula rumiyin. Sirang kaliyan kanca-kanca karya sampun dipun antaraken lali janjine kanthi sowanipun kanca-kanca karya muda satawis diriyaken lenggahipun para tamu ingkang kepareng rawuh paring donga pangestu maliginipun dhateng pamanggu gati sekalian menika wangsul badhe sowanipun nek alamat anak soleh aja ijen paling ora ya wong loro gandhengipun atri wis kira telunggo sik dua penyanyi sekaligus ngaturke alamate anak soleh I Purwanti karo Rika yo ngene ki sing disuwun saka kadang-kadangku sing sebelah kene ngresake alamat anak soleh jane iki wingi wis metu eh alamat anak soleh iki wingi wis metu dek wingi pun medal ampun wingi wis pindho ra apa-apa kok jare wingi wis metu tur digarap Slendro Songo Slendro Songo kok kowe roh roh to ndelok streaming oh kowe nonton streaming ngono kuwi teges lagune iki apa ngono sing kira-kira wis metu ngono iki kowe teges duwe paketan lah iki kowe ra duwe iki ngaturke lagon kene sik kene sisih kene sisih kene sisih kene iki sing disuwun kanca-kanca alamate anak soleh digarap langgam gandeng iki wis diaturke sing versi wingi Slendro Slendro Songo to wingi wis Slendro Songo ah kowe 8 apa 7 ae aja ngono lho nek Songo kok kokean kowe
Yes, manut, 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 kanca-kanca garapanipun kados pundi kula nderek. Kok nderek garapan niki, Mbah Putri. Nah, iki nyakat karo Simbah. Yeah. Pur. Rene Pur. Muga-muga kesawapan karo panjenengane. Nggih. Iki Simbah lho, ditenggani Simbah insyaallah barokah. Amin. Amin. Muga-muga kusuk ya iso tekan kaya Simbah. Niki nek yuswa mesti pun langkung saking 8 dasa nggih, Pak nggih. Sampun langkung saking 8 dasa. Sehat nggih, Mbah nggih. Moko nek cara kowe mbuh tekan mbuh ora lho, Pur. Oh, ya ngono tekan to, Ndong. Lah ya kuwi iki dadi pertanyaan menungsa urip ki sing gariske kowe uripmu tekan semene Gusti Allah. Kowe iki nek kowe pengin uripmu kaya Mbah Putri ya. Aku ki urip terus. Eh? Urip terus. Kok iso? Kowe ngerti ora kowe pengen roh ora? Ngopo? Nggon KTP lho, seumur hidup. Wah, urip terus. Lah seumur hidup. Lah iya. Engko kowe diganti. Hidup terus piye? Nggih, diganti KTP-mu ilang sok mben. Diganti akte rupane putih. Ora ya. Ora kowe iki sia-sia lho. Sok mben opo areng klungsungi. Mbah Putri awet sehat nggih, Mbah. Nggih. Nggih, menan dongake anak-anak panjenengan menika awet nggenipun nyambut damel. Nggih. Ugi nderek memuji mugi panjenengan pinarengan dirga yuswa. Sehat. Nah, sehat. Mbah Putri asmanipun Mbah sinten? Mbah sinten panjenengan? Asmanipun. Mbah Trimo. Mbah Trimo. Lho, asma kinarya japa. Trimo, mula trimo pikiran santai, trimo rezeki kang Gusti Allah. Mula pikirannya sehat, santai, awake ya sehat, panjang yuswa. Okay. Mbah Trimo, manu ngersake lagu menapa? Oh, manut, manut mawon. Manut. Manut ini Mas Dandung sing duwe anak lho tentu. Manut. Manut. Oh, cakir manuk mawon. Manut. Aku oh, kuping. Kuping ini rada jampeng ya kowe. Oh, oh, manuk mata kira manuk sing duwe kowe. Iya, penyanyine wis munduri tuwa. Wis ngono kuwi. Ora nulak kling-kling. Ibu-ibu halo. Halo. Ibu-ibu yang di belakang. Aku tak nyuwun pirsa dawuh karo ibu-ibu sing neng kene Ibu. Iya. Kersake lagu napa, Bu? Oh, nggih, bibar niki alamat anak soleh, Bapak. Ibu-ibu kok mlayu e? Wedi kok roh kowe. Wedi. Eh, krukmu lho, le anu Mbah Trimo. Di manukmu. Manut. Oh, manut. T, T. T, ya, woi, geseh. Lah, Mbah Trimo lagi lagu napa, Mbah? Diaturke alamate anak soleh. Nggih. Perkara garap manut kalian kadang-kadang kula. Karya muda campur sari. Nggih. Alhamdulillah, do anget. Anget to. Anget sing seperangan ngci loro telu papat. Saya sing ngajen gelewang nganti kier-kier. Sing mesake iki siji. Apa? Sing kulon dhewe kae lho. Ngapa? Wis ireng ketutupan background. Wis. Aku kowe ngguyu ken ketok. Wis saya ireng. Kowe ngguyu terus lho. Ken ketok nek enek. Nah janto wong jaman saiki. Wong sing lahir era tahun saiki ning jenenge isih jeneng kaya mbiyen. Jenenge sapa? Somo. Somo. Cah saiki kok jenenge Somo. Mas aku wedi. Somo Sutekno. Wah ya. Mas aku wedi. Lah iya. Cah jireh kae. Somo jireh. Wong e ireng. Ning ra apa-apa, ireng anggere awet. Ya. Ya, diaturke. Alamate anak soleh karya muda campur sari. Thank you.
Sembanungan. Iya, mati Sembanungan. Pun mas. Bayi. Sing disuwun ngono kuwi kok nggih Pak Deki delalah rong dina wingi sing disuwun caping gunung urung diaturke. Oh, biasane wis diaturke bancine apa urung kuwi? Urung. Nek wingi dereng medal. Dereng. Nah. Ini telu kabeh. Apa wedar lungguh? Wong caping gunung jenglenge kok. Nah. Masuk. Caping gunung dijenglenge. Sing jengleng kowe. Sing sapa-sapa keneng. Aku. Ya manut kekuatan. Kok ya Pak Gede kaya sing jengkleng. Ayo dicaketi. Ayo Pak Gede. Pak D, emang jengkleng nih Pak D. Ayo Pak D. Kok inang ini. Aman, aman. Weh, sik, sik. Awet, awet. Nah, kersanipun kangge margi. Tamu ingin parang Pak D dahar. Bu, kasuhun dahar. Caping gunung di jengkleng ke. Ini kok Pak Mundutan, Pak Panyumunan saking para keluarga ageng among tamu. Iya. Saben bengi alik. Do medun tende nyawa do re do do ca ayo ni nyawa ong ku sing kompak to Mas aja gur kendang tok to. Pokoke anggere aku mumbul ki dijenggleng Mas. Jenggleng. Pendak mumbul dijenggleng. Dijenggleng. Ngono lho. Dadi kudu waspada. Kudu tanggaping sas mito. Iya betul. Lah, ngono ki lho. Ya go ngantek kleru jenggleng ora pas ora mbarengi. Iya. Cowok selawe. Iya. Jadi kabeh ki golek waspadane supayane yoga ki nyambut gawe ki teliti kabeh yo diparingi ayu. Mesti sutek ya. Eh genah saron nek iki. Nah aku rong mumbul ki aja dijenggleng. Pokoke matno sak mumbule. Nah. Yen memajang mong karo janur kuning. Eh, kowe iki yo jenggleng yo jenggleng. Ade kowe iki malah ngomong anyang-anyang yo. Wong sik kene iki yo. Aku napas ya, Pur. Kowe iki lho. Ngopo? Mesak nawang buri ki ambek ngene ora ati mak. Ayo ben kok kono. Kono iki mesti ya tetep roh kok. Anggere kumpul ngene iki iki. Ya kudu dijeng. Sing pas iki kok rapik, sing ngendang ra ikhlas. Ah, iya to. Kowe iki ya aja lancang. Ha iya. Iki rak kagunganipun iki ngasta kendang. Ha, kowe kudu nak amit-amit dhisik. Ha, niki ndeke nika. Karo aku aman. Aman. Ora cocok. Lah ilang apa lho? Metengane. Eh, malah justru kuwi aman dong. Aman kuwi nek metengan iki nek tesirane tetep pas ki nek Pak gampang kaya tesirane pas. Oh, metengan iki semene regane. Ngono. Oh, iya, mbok jajan tesirke. Loh, iki ki Pak gampang ki pinter nesir. Oh, nek potongan ngene iki, oh iki ketoke iki ki daging-dagingane apik. Heeh, pirang ketok. Dijogroke dhuure iki ya masuk. Wih, tasir hitungnya mesti masuk. Sapi, iya ya mangsa aku sih. Aku ini yang mau sapi itu jadi kategori sapi apa? Kok jadi meteng? Jeneng sapi ini, sing batek ini malah ngono kuwi. Kok ini kurang ngerti, aku kan aslinya kabe kayak ini. Kabe apa? Kabe kok jadi meteng aja. Kabe mu ini sing spiral. Kan diarahke Bu Bedan. Heeh. Nah, Mbak kabeh wae garwane jenengan kan ora cocok gampang lemu. Iya. Bojoku kon kabeh. Heeh. Nggo sarung pengaman. Nggo sarung pengaman. Lah ini mlotro, iki lho sarunge iki lho, Jo. Sarunge iki lho. Sarung iki. Sarung pengaman maksudnya ora kok sarung kuwi. Lah iya kuwi sarunge kuwi. Heeh. Aku ganti. Ganti kabeh apa? Ganti Bu, wong
ukurannya beda nang di bojoku, ora cocok aku. Ora cocok. Ganti pil aku. Lah ganti yo, pil. Kowe kudu pendak bengi ngombe. Siap aku. Pendak ngombe. Arep mapan turu ngombe pil. Ngombe sik. Tak ombe. Iyo. Pil iki teko gulu, kacokku yo mlotro. Wis aja. Keserak kapan. Lah iki tekan gulunge bojoku wis geger. Mosok urung wayahe, urung merasuk. Lah urung merasuk malah wis. Dadi pakmu aku yo. Ning ra apa-apa kuwi rezeki. Iya. Atung-atungane nggih, Pak. Sehat. Iya. Sehat ning wis telu ae. Iya wis tandong. Ha iya. Oleh ngirangi ini. Lah piye tek nih oh. Dilongin. Eh tek nih oke hiburanku ya gorku wiki. Iya. Nih. Kembang bayi waton. Tak telang, tak telang. Urung. Urung mumpul. Oh si urung mumpul. Gunung. Oh. Tak telang, tak telang. Rada lemes. Ora penak ning digleng kowe iki. Heh? Pak gedhe iki mung eh Pak Dhe. Mbok Dhe, mang jengkleng Pak Dhe. Tok delong, tok delong, tok delong. Heh. Niki pemain ketoprak lho, Bu. Lah iya mangkane kuwi. Toprak anggono budaya menika. Jenengane ya melu ndapuk. Eh, nene iki mboten saged. Pak Dhe, gampil ning maju mundur tok. Engko. Yo, jo. Yo. Jare pengen nang putune. Ya. Tekan nanti ki. Tekan suwanteng. Tekan suwanteng. Pacitan. Yo. Push. Put. Wah edah. Wah edah. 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 Mau sing ning jaba wah kae perang kae gelut kae pus midak cengel pus sembarang ngenguk wang-wanguk kok jaba kon ya cindul wong lambe tok kok ya gelut tenan to ya ha biasane anggere pas palaran pacitan wong wah terus gelut gelut ha iki ora gelut kene cinta damai kok mbok kowe gelut Pak Gede iki jajan cinta damai Pak De oh kedamaian kedamaian perdamaian pergi lak gonmu gonku kedamaian. Oh, iya. Nggih, Pak De. Unjuk riyen, Pak De. Wah, geri, Pak De. Wah, kopine sip. Oh, teh ding teh. Kowe iki nyemoni. Aja ngono, aja ngono. Ngisen-isen iki wong. Oh. Mosok kok njaluke kopi? Ora. Isen aku lho, Dong. Oh, padune kowe sing arep njaluk kowe iki. Lah kowe iki ngakon aku njalukno kopi. Ngono ya isen to, Dong. Sorry. Awe ngombe iki sing akeh iki jarang putih luwih sehat. Air putih menyehatkan. Ngono. Oh, mergane kene ora duwe teh gula, Pak. Dadi beda ngireh. Ora. Panas hutan dan dini piye mas yang dimanjat piye so panas tanah yang aling caping gunung nongling nongling tuklah nil nongling nong nongling nongling nong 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 nong
Ira apa saiki? Wis kliwat sak larik iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa ya, Parik. Nano nano. Nano nano. Nano nano. Nano nano. Ya iya, Parik ya. Abang-abang. Abang-abang. Dikemuli. Dikemuli. Anget. Piye to? Dikemuli yo. Piye to, mbiyen sing bener. Yo. Adem-adem. Adem-adem. Dikemuli. Dikemuli. Timbang mendem. Timbang mendem. Luwung ngaji. Oh iya iya cakep. Pitutur sing apik kudu parikan lir gumanti saka sing tuwa sik yo parikan. Nano nano. Nino nano nano. Yo. Oh anu. Oke bolo. Oh parikan, ajeng parikan monggo. Oh, tak kira parikan. Ganti batu. Mosok arep parikane ya ora apa-apa, apik lho iki mau parikane. Tukang son ganti batu. Batune entek. Batune entek. Nah. Yes. Sone apik. Ya. Regane piro? Esan. Siapa? Matur ya, tak kira parian, tiba saya kurang mikir. Somo itu kira parian, somo. Somo. Somo sing parian. Ah, mirang-mirang kira hubungan. Eh, iki parian kagem ingkang hamengku gati nggih. Iya, iya, iya. Nyang Semarang. Nyang Semarang. Tuku acar. Tuku acar. Mugi Pak gampang. Ya. Rezekine lancar. Amin. Amin, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Parianmu elok. Lah iya. Ngene iki nuduhke nek kowe iki ya presiden sing intelektuale apik. Nah, iku kudu ngake. Kecerdasane ya jalan. Nah, yo. Ki kudu siji mbok siji ra ketung pisan-pisan kudu parian. Ning cakupane khusus kanggo sing kagungan kersa. Nggih. Niki kagem Dek Ridwan. Yo. Ngombe tekan. Ngombe tekan. Ora nolah noleh. Ora nolah noleh. Adik Ridwan. Adik Ridwan. Dadi anak soleh. Amin amin ya rabbal alamin. Wah, presidene cerdas kabeh lho iki. Hah, iki. Iki nek ora ngati-ati parikan ra mulih iki. Ya, ngono. Ah, winginane parikan kok anu apa? Ijo-ijo. Woi duren. Arep nyang rono. Ora tekan gone. Apa? Kapan neroh kok piye? Parikan kok ora ulusune kudu padha. Duwe parikan iki kagem nah, nang no kanggo aku. Ya. Mendung-mendung. Mendung-mendung. Tuku tahu. Tuku tahu. Muga-muga Mas Dendeng. Ya. Sesok bojone telu. Aja. Hei. Hei. Hei, hey, aja. Eh, aku udah bojo siji kojor. Kowe iki nek parikan aja ngono kuwi. Aku udah bojo siji nek pagayan kujer ngumbai. Parikan khusus kanggo Mas Dandong. MC mati. Ish, lambemu. Eh, parikan Dandong. Parikan kok kowe iki lho. MC mati ning MC-ne kono kae lho aja aku lho. MC mati. Keselentak jaran. Wah, duh. Larane lho. Terus? Mugi Bu Seni. Ya. Bagas kewarasan. Amin. Oh, gitu donga. Iya, iya. Oh, tidak mati keselentak jaran ya monggo. Ini ngarepe lho sing marake mak printing. MC mati keselentak jaran. Lah parian ya bebas. Ya ora ngono kok ya. Ana penyanyi. Penyanyi. Gejojoh wesi. Kowe iki lho, aja jongjong. Sing amengku gati kathah rejeki. Ya dijojohne aja wesi ta nduk. Aku bales kok. Ya aja gejojoh wesi lara, dijojoh liyane. Kanggo sing rawuh. Sing rawuh. Ha. Tuku jamu. Tuku jamu. Menyang bayat. Nang bayat. Mugi sedaya tamu pinaringan sehat. Amin. Pakne gedhe. Nadyat. Oh, pakne gedhe kon parikan se. Ayo Pak De. Kan mung ora bawa iki. Parikan. Ayo parikan se. Hawuk-hawuk. Apa kuwi? Ya kan parikan. Ya kata-katane manut karo panjenengane kok. Ya monggo. Nggo, nyuwun berkah parikanipun, Pak.
Tuku topi. Pon didit. Tuku topi ki pon. Onong Boyolali. Tuku topi nang Boyolali. Nanggap campur sari. Siap. Merae ngati. Iya. Nanggap campur sari merae merati. Sip, pari aneh, seket se. Ora kena. Nadyan wadon sarta Oh.
Sokor bisa.